Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Oh, ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no sekarang ya ngerti dhewe. Srumawayut Sang Yaksendra kula rupa mangases kate angin pangsempal kaprapal selo selo kaplesat satu lumayu mangungsi kagiat kakuda kang joko joko bumi. Estu ngara jagat manik raja aku ya bandaku ya donyaku ya alam alam gede. Hei Bokaro, kowe kok lontang lalu wong ora dunung, kowe kok sajak bingung ki arep menyang endi? Ladalah Kakang Rahwana, aku wis ora krasan mapan ing kene lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa. Wah bangsat barat, waton mengo kowe. Kowe iki goblok Bokaro tak kandhani. Mongko ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak, mapan ing kasuwargan jati. Iki papan langgeng lan papan nikmatmu pangat kowe rak sing mbok rasake. Ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata. Nayaka lan pangambating praja ning kene ya jangkep. Ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok. Buta pengung. Kakang, kowe ora bakal mlebu swarga. Oh Kakang, iki dudu swarga nanging coba sawangen. Yen sejatine kowe menjo ning kayu watu saben malam Jumat Kliwon lan malam Selasa Kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan. Mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana ing kene. Merga sejatine iki mapan ing jagat peteng Kakang. Kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa? Sing mbok nggo dasar apa? Kakang, biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Mongko jarene aku iki sinebut Senopati kang labuh marang bangsa. Jinathet ana drancang kencana asmane Harya Kumbakarna. Nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh. Merga seka dosa kang mbok sandhang iki Kakang. Tutukna nggonmu goleki titi sing Sriwidawati lan sing gedhe pangapuramu. Yen aku wis ora iso awur karo kowe Kakang, aku trima lunga saka papan kene. Blelat kowe arep minggat, minggat to kono, Drun. Oh. Wah, bangsat elek. Iblis lanang. Barat minggat mbok ben. Aku wis ora butuh mbok karo. Dasa muka disepeleke. Ngerti ku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak. Nadyan aku wujude yetma. Nanging piye carane aku tetep budidaya goleki titi sing widowati. Wah. Angendanu mayung ingkang ketaman rudatin anjegreg pindha tugu Sinukarta. Nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kawis tinggal nandhang sungkawa awit mulat penandhange kawula ingkang kangsa ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika saenggon-nggon. Ngantos wong cilik sesak-sesek sesenggukan karonta-ronta katula-tula bebasan kesrimpung dadung ora ketulung. Sesambat esuk sore datan ana mendhane pramila akarya sungkawaning galih Dian Arjuna datan mubah datan musik ngeningken cipta mrih antuk margi pepajar kocap. Sang Wong Agung Kyai Lurah Semar gya ngrepake umbiyaning Sang Abagus. Andra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kaduk ko ngas kandanyo. Ing maweh raras retnaning driya Blagagak ugak ugak sadulita mel mel den Ndara Arjuna kula ngertos saurating manah jangandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempyok ing ngaradan. Ngoten to Den Kakang Semar? Ora keduga rasaku merga pepeteng iki malah saya ndadra. Ngendi papan sing ana mung sarwa cecengilan. Mula nggonku meneng. Ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening. Kinarya memayu hayuning nusa bangsa. Nggih Den, inggih. Pancen lakon iki nek dijarke mawon niku mboten becik, mboten becik. Lah nek jane mono ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek ndika nggih para Kurawa nika. Kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon. Merga Kurawa niku awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok. Mula Kurawa niku watake nggih mboten tebih kaya watake kewan. Merga kewan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari, gunung mledos, banyune segara mumbul, udan barat lesus kaya pinusus, larang sandang pangan ewadene Kurawa isih kober seneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan nayaka pangambating praja, cak-cakane kabeh ya wis ora bener. Ana sing semiran ming separo. Ngaten niku. Niku pun ora bener, pun boten bener. Luwih-luwih sing dadi ratu negara Ngastina nggih Keng Raka Prabu Duryudana nika. Cak-cakane ya wis ora bener. Mongko sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah. Nanging niku amanah, tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakwutuhe marang negara lan kawulane. Mula yen wis saguh aja golek sugih, yen sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek pengalem. Ngaten Den. Dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Keng Raka. Dilalah cobi kok aduh dilalah Keng Raka niku dados ratu wonten negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika saksedane Keng Rama swargi Prabu Pandu Dewanata Ngastina lajeng dititipke Keng Wa Adipati Destarastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Keprabon Ngastina banjur dilintirke menyang Keng Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik, mang percaya mawon. Besok wayahe mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Pun Den, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padhang rembulane, mang tindake sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarahe ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhakaken wahyu pepakem Makutharama, manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning ayun winasutapa brata jejering panggayuh ing Kakang Semar. Biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro, dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pangestune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga kutha Runggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem Makutha Rama Kakang Semar. Nggih Den. Prayogi sanget niku. Margi pepakem Makutha Rama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon. Sinartan mantep ing rasa. Tumameng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Den Ndara Arjuna. Oh, ingkang sinedya Basuke ingkang kaesti murwakane carita saratri sinartan sesanti luhuring kagunan angesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya kinarya hanyembuh derajating bangsa. Kinateng ing Duksina wayang purwa sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mamardi ing tata krami pramila pantes lamun minastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan. Kanengge menika tawarnane adeking pertapan arga kutha Runggu. Sinten ingkang mangasrama ing mriku yekti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi. Sayekti pendhita ingkang gentur tapane. Mila datana momo kalamun sidik paningale waskitheng esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi. Apa kang cinipta dadi kang sinedya teka. Sang Maha Tapa Denya mangasrama tanpa kanthi bambang miwah endang. Nadyan pekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku. Nalika semanten sawusnya jugar denira mangsah semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan. Sineba sanggihaning para cantrik indung-indung. Lah sinten to wau ingkang kepareng caket mangarsa nengge Raden Anoman ya Resi Mayangkara ya bayuning wanara kasambet piswanipun para kadang bayu. Nengge didya jajal rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Naga Kuwera bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman Wauta. Sang Maha Resi dupi mulat piswanipun Sang Anoman mila arsa rukmendriya dadi mangkono pangodasmaraning ndreya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritinon ning wasiwakan busana maneka warna Puspiteng Udyana miang pancerah saroro rukma ranggeng manik nara narawata ana Obro-brabanyo kang sumirat nyaring teja liwaran lireki laci siring adit oh wimbo kekondo mre ingin katiuping samirana pandra sawaran mangambar kongas ngepeki madyaning paseakan tandya Hung ilahing astuna masidam mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja piswanira Anuman. Duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban, awit mundhi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja pisuwan kula kejawi saking menika ingkang abdi pun Anuman ngaturaken sumangkeming pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Yaya Anuman, jeneng sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa karya bombong ing penggalih. Mung wae pangestuku tampanana senggana Anuman. Inggih. Sangat anggen kula mundhi dadosa jimat paripih. Semono uga jajal Raka Bayuning raseksa dikepara ngarsa nggonira marak suwan. Inggih. Wis aken dawuh ngaturaken pangabekti Premban. Ya wis ndak tampa kanthi sukaning manah. Monggo to dhisik Anuman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu tetruka mapan ana ing wukir kutha runggu kene mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satala-tala tak keparengake kepara maju piswanira Anuman. Ainokno inggih inggih ngestuaken dawuh Premban. Njra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar Gadung Kas Gandanyo Maweh raras retnaning driya Kepareng matur wonten ngarsa paduka Premban. Nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepat atur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Yaya Anuman kaya ora dadi ngopo. Sirna rasa wigih ringa-ringa. Duh jimat punden kula Hyang Adi Premban. Pramila kula sekadang sami adadanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni. Esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Premban. Kepareng anuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi. Syukur mawe bagya menawi Sang Adi Premban kepareng anguntapaken dhateng kamuksan dasat kula prapting delahan. Jersutaning manah kula mapan wonten ing madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika. Saiki sampun rumaos sungkan tinitahing madyapada ingkang hanggung sinandhangan. Inggih menika cuwa wirang gumbira papa mulya lan sapanunggalanipun. Pramila Penemban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Penemban kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Penemban. Ung ilahing Anoman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk. Mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi. Ewadene samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anoman. Inggih matur sembah nuwun Penemban ingkang mekaten. Lajeng keparenga ingkang abdi cumadung dawuh Penemban senggana Anoman. Malah kalenggan iki aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing jawata nindakake panemban sira wae. Anoman sekadang sawetara tak tundung metu njaba. Ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul. Krana kalenggan iki kutha runggu bakal ana tamu kang teka, aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek. Swasana padhang dadi peteng. Lan aja nganti nglidu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anoman. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung ngrempak katri gumulung mangrempahing wadya gurata gurureka kiri kiri gurata gurureka kiri kiri kumregut makut mangajab. Oh kasinggihan ngestokaken dawuh timbalanipun Sang Adi Premban. Nanging menawi dayuh menika mangke namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Kados pundi Penemban purba wasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anoman. Nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ana ing sak kiwa tengen pertapan kene. Aja nganti kasempyok ing ngaradan ainuk nun nokno nesuaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu penemban senadyan kula inggih nyuwun pamit penemban Anoman lan jajal wreka. Lelungsen tak bebakali Surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga Senggana lan jajal wreka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya iya, maju suwane ora arep matur apa. Nadyan kula inggih cumadung dawuh penemban. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara? Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nanging menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaten niki ning nek pun tumandang mah jan wow ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah, ora sah. Kula niku saben dinten maem ndog bebek lho. Wis ora sah, ora sah. Kowe ngrampungke pakaranmu wae. Kalenggan iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya. Ya lenggah dhisik ya, Nduk ya. Iya, Mak. Heeh, ben do lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambal Warsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya, 104. Ya, Mak, 104. Dene ingkang kepareng asta lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agung panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamong kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Iya. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit purwa ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sik nggon HP live. Live to? Iya, live, Mak. Ngono. Iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang sena balasena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon ugi katuraken gonging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambal Warsa ingkang kaping 104 104 nok mau nok. Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja, Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Iya. Mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajap wontenipun karukunan murih wimbo supeket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun. Mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbo santosa wimbo reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya, Mak, apik gene kowe iso ndonga. Iso ya. Ngarang ya dewangi mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki, bububku mburiku kuwi. Medeni Mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya, Mak. Saiki mung kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng. Apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-seneng no. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan-pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Heeh. Iki ana saka sik kose. Heeh iki. Niki nderek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ha iya aku. Sing kudu disawer kudune ya aku. Kena dinggo dolan, dinggo sangu. Dinggo golek singkong. Tembang apa tembange sing Mas Gading saged mawon. Wah lah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Heeh, lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Heeh. Nggih, matur nuwun. Heeh, matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana ana apa meneh ya? Oh iki, iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki sugeng dalu Mas badhe request tembang. Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh, ana meneh mak. Heeh. Iki ana sugeng dalu. Ana sugeng dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki sugeng dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki oh nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi iki? Aran semen mak durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Heeh, bolah kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa mak? Komporser. Komposer. Heeh kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Heeh ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul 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 krampul. Ora mak kuwi lak bocah-bocahmu. Heeh ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Dagading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya mak. Saka Banyumas. Heeh, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya mak? Heeh. Oh iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur kur. Oh ya, oh iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono kuwi sia-sia kowe iki mak nek karo karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, cecaping gunung dhisik ben dibawani, dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener ado madang wae. Lethak-lethik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan.